Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'ah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'ah wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu wasa'adatal haqiqiyata fid dunya wal ukhbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten peparing saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kula panjenengan sedaya saged sareng-sareng sami ngempal binarak sami sareng-sareng nderekaken pengaosan menika. Mugi-mugi hadirin kita sareng nderekaken pengaosan menika sageta dados sababipun kula panjenengan sedaya ningkataken amal ibadah, saged ningkataken ketakwaan keimanan kula panjenengan sedaya, tegesipun dados ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Terus saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Ahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya. Terus sedaya contoh-contoh soal tata krama iku wong salwangsul kula aturaken niku nyangkut soal rasa sing pun mancep teng manah. Ya, rasa keimanan, rasa taqarrub, rasa sing muncul teng manah terhadap Allah niku dos pundi? Nggih niku sakjane sing ajeng munculke krentek pertimbangan tumindak sing badhe kita lampahi. Nalika rasa sing teng manah niku rasa dosa. Niku mesti tumindak sing teng Jawi nggih. Tumindak sing kangge ngilangi dosa. Tapi lek rasa sing enten niku rasa santai-santai, ngentengno. Niku nggih tumindak jebone nggih glonjong. Alah ngene kok. Nah, yang ahli tasawuf niku sangat anggenipun merdi-merdi soal tata krama niku. Mergi niku nyangkut soal rasa, nyangkut soal rasa. Mila wonten ngriki terusipun dawuh
Insyaallah mangke badhe dipun jelasaken langkung panjang lebar malih ingkang gegayutan kalih masalah napa didik nafsu, didik syahwat menika. Ngoten. Dipun dawaken wasatati lan bakal teka. Insyaallah taala. Lamun ngersakaken sapa Allah taala apa sing bakal teka kaifiyatu mujahadatin nafsi, cara-carane didik nafsu ben iso tata krama niku carane dos pundi insyaallah badhe dipun jelasaken langkung panjang lebar malih benjing menawi sampun dumugi dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah dawuh laula maya dinun nufus mata haqqaqa sairus sairin inda qaulihi ana sandinge dawuh Shahibul Hikam niku Syekh Ibnu Athaillah dawuh napa dawuh mata haqqaqa laula maya dinun nufus lamuno ora utawi ana pira-pira lapangane pira-pira nafsu mata haqqaqa ora dadi nyata apa sairus sairin perjalanane pira-pira wong kang pira-pira wong kang suluk lunga tumuju marang Allah Subhanahu wa taala. Titik. Nah, makna niki wangsul dateng pembahasan soal tata krama. Terus mungkin nuwun sewu jenengan nek pengen ngertos sakjane dasar filosofi niki apa. Kadang-kadang enten tiyang sing nekuni thariqah, nekuni zikir, nekuni tasawuf niku kok sampai sedo mboten kersa nikah. Apa kuwi ora klebu ning gone dawuh Rasulullah faman rohibaan sunnati falaisa minni. Oke. Yo kok dhisik aja kesusu nuduh ngono ae dari satu sisi kaya-kaya menyen ngono tapi piyambake kan durung rumangsa aja nganti mboten kok berarti mboten purun nikah jane piyambake nggih purun nikah niku tapi piyambake nunggu sampai nikah kuwi sing njaluk aja nafsune nikah niku sampai sing njaluk niku atine nikah piyambake mboten purun nikah lek namung nikah wenang, nikah sunat. Piyambake kepengin nikah niku nikah wajib. Nikah sing nek ora nikah bubrah kabeh secara total baru piyambake budal nikah. Karena nafsune pun mboten napa? Mboten melek. Mula nun sewu niki wangsul dateng cerita nggih. Bare cerita ae penak niki ngaji cerita-cerita. Nabi Yusuf niku jane nuwun sewu cara secara nurani secara watak manusiawi tanpa nabi nafsune kaya same mawon sakjane kabeh wong niku duwe nafsu sakjane Nabi Yusuf kali Siti Zulaikha niku padha senenge Nabi Yusuf nggih hamad bihi wa hamma biha. Wonten niku lek teng ayat Quran. Hamad us nejo sapa Zulaikha bihi kelawan Nabi Yusuf. Suwali wa hammalan ya wis duwe sejo sapa Nabi Yusuf biha kelawan Siti Zulaikha. Tapi krana Nabi Yusuf niku dijaga Allah. Nggih. Krana putrane Nabi sekaligus panjenengan arep dadi nabi. Laula an ra'a burhana rabbini wa. Krana kalih Allah diparingi burhan. Kekuatan burhan sing nyata. Enten sing semeneh cerita sakjane nalika diuber-uber Siti Zulaikha teng jero kamar niku jane nggih secara nafsu ya melek. Tapi tirose niku rumangsane niku teng lawang niku ditunggoni abahe. Ngoten, teng lawange kamar niku rumangsane enten Nabi Yakub. Nggih. Dismundi jenenge ditunggoni. Nggih mlayu wedi. Lah sing Siti Zulaikha mboten ngerti-ngertine wong nek ndelok corot mata selama ini kan jelas kamu itu punya sesuatu pada saya. Begitu pula saya kan jelas sudah menyatakan bahwa aku punya hasrat padamu. Lah kok sekarang dumadaan kamu lari mau mencolot cendilo, ya tak gandoli kan gitu.
Ada. Nah, tapi ketika nuraninya yang tumbuh, nurani kebenaran, bukan nafsu yang tumbuh, maka burhannya hilang. Ya, burhannya hilang. Nafsunya kalah karena burhannya datang. Nah, tapi akhirnya kan dia panggah dados garwane. Tapi dos pun diceritane nanti Nabi Yusuf ngantos dados garwane Siti Zulaikha malih. Nah, niki nek teng Waliman sering kula critane niki. Teng Waliman sering kula critane. Teng ngene kitab Nazhatul Majalis niku enten cerita soal niki. Jadi nalikane peristiwa napa Nabi Yusuf sampai dihukum pinten-pinten tahun niku nggih. Sampai nganu niku sinten Firul Aziz niku terus sedo. Lah tengene kitab niku diterangne Firul Aziz niku sebenarnya omong rapate iso nelesi bojone. Di bidang pemerintahan secara taktik politik kenegaraan memang dia negarawan ya. Ulung. Tapi dalam hal rumah tangga istrinya tidak pernah merasa puas. Nah, delalah ning lingkungan kepatian. Dan lingkungan kepatian ini enten budak ganteng. Ya wajar to, nggih. Sing lanang sibuk ning kantor terus. Mulih ya lah apa ya ora iso apa-apa, ibaratnya duwe sawah ora tau dipaculi. Gitu nggih. Lumayan ra iso macul. Ora iso macul. Dan delalah nek tukang macul sing terampil. Ibaratnya kok. Ya, tapi tukang macul terampil niku mek liwat-liwat tok mawon ya ora tau ngreken. Ya, wong tukang macul niku lek sing ahli niku roh enek sawah bro ngoten lagi. Nggih pengen macul to nggih. Ya mane nek sawah kok bro. Mulane teng Quran tidak oke hamad bihi wa hamma. Ya. Niku secara nafsu. Tapi secara taklif mukallaf, secara fi'lu tidak pernah terjadi. Oh, ngoten niku jenenge maksum. Maksum terjaga ngoten niku. Terjaga. Ah. Krono niku akhirnya kali Allah terus sampai dihukum 7 tahun barang niku. Niki didik tata krama ngoten lho nggih. Niku. Terus nalika niku Firul Aziz sedo. Nah, menurut hitungannya Siti Zulaikha, satu-satunya penghalang Yusuf tidak mau menerima saya kan, ya burhannya itu karena secara hukum jelas nggak boleh. Wong saya itu istrinya orang lain kok. Mesir orang lain. Wah, karena suaminya sudah meninggal, menurut hitungannya Zulaikha, berarti penghalangnya sudah tidak ada. Cara asale hukumnya haram, upama saiki rabi dadi halal. Berarti oleh. Nah, pun delalah. Krana Nabi Yusuf niku berjasa punya konsep ekonomi yang jitu. Sebelum krisis itu Nabi Yusuf sudah punya ramalan. Ini Mesir akan terkena krisis selama 7 tahun. Maka sebelum krisis kita harus siap-siap. Krisis dunia nanti akan muncul selama 7 tahun. Dan sebelumnya akan ada kemakmuran di Mesir selama 7 tahun. Nah, oleh karena itu untuk menyelamatkan ekonomi Mesir, sebelumnya harus digencarkan. Harus digencarkan. Nih, penanaman pertumbuhan yang luar biasa untuk swasembada beras. Tak perlu ekspor beras sebanyak-banyaknya, ekspor jagung sebanyak-banyaknya, ekspor pokoknya sembako itu harus cukup. Nah, saya itu nalikane niku jadi menteri, diangkat jadi menteri ya. Jadi konseptor ekonomi sekaligus jadi pelaksana kebijakan ekonomi Mesir saat itu. Sibuk sangat. Krono sibuk dan tumbuhnya rasa tanggung jawab. Wis gak ngereken Zulaikha neh. Terus gak ngereken mana lah Zulaikha putus asa. Terus secara
diam-diam walaupun dia janda seorang perdana menteri minggat saking kepatian. Saking lingkungan rumah patih minggat. Wis ora enek sing digawa kejaba klambi sak pengadeg. Lunga sak paran-paran, akhirnya dadi wong gembel menjadi tunawisma. Yo ngoten. Niku wong niku pancen nek wis kadung atine jibek sumpek sing ngenteni kesadarane wong sing lali niku lagi suwe. Sampai Siti Zulaikha niku istilahnya nyembah brahala niku sing diunekno mboten enten liya sing dijaluk kejaba brahala mbok Yusuf niku sampean sadarne ben kelengen kula neh. Jadi ku sampai gonta-ganti brahala niku mboten kasil. Akhirnya wis purek, lah wis Zulaikha purek sana lah wis ora brahala-brahalanan, ora ngandel aku karo brahala. Nyatane wis dikai dupa sing wangi di nganu rena-rena wis. Panggah ae ora ngreken. Tak dukun pirang-pirang pancet ae. Ora ngandel karo dukun aku. Akhirnya, tapi terus apa artinya? Hidup itu ketika punya rasa cinta dan hasrat yang menggebu lalu tidak ada tanggapan. Apa gunanya aku ngramut awak ora nek sing ngreken? Di dalam hatiku tidak ada satu pun nama yang masuk kecuali hanya Yusuf. Tapi sayang Yusuf tidak pernah kelihatan memperhatikan saya. Blas, ora kaya ndek biyen iki. Buh, biyen ketok apa saiki roh apa kok malih ngono. Nah. Pun di Zulaikha niku terus ngloyong setengah stres. Stres, bun. Nah, Siti Zulaikha ngoten niku Nabi Yusuf naik daun. Menteri masih muda, cerdas, prediksi-prediksinya tepat, gagah, menyelesaikan persoalan negara selesai. Wah, pun. Nah, suatu ketika kan semakin menarik gitu. Semakin menarik tapi semakin gak ngereken. Wah ini lah tengah hati loro ngoten niku. Jan tengah hati loro tenan. Kok kira-kira ket ben ora kenal ngono ora masalah. Mari iki wis tau kenal tunggal sak omah ngoten. Saiki bangsa wis dadi menteri ngono kok terus malah ora ngereken. Nggih, loro kabeh to nggih niku. Wah, pun. Nah, Nabi Yusuf niku Siti Zulaikha niku terus ngloyong niku pun wegah. Teng kota ngoten pun wegah. Jadi roh model kota ngoten wis jijik Yusuf kena Siti Zulaikha. Mundak ngeling-elingi sing ora-ora. Mundak ngeling-elingi sing ora. Ya bae senengane ngluyur teng desa-desa ngoten. Suasana yang berbeda jauh nalika piyambake dadi bojone perdana menteri. Sampeyan bayang nih, seorang mantan perdana menteri bojone perdana menteri terus urip ning desa kate. Uripe ngloyong ora duwe omah. Wong Jawa ngarani kabur kanginan. Kabur kanginan wis. Pokoke ya kesel turu ning gerdu, ngono wis pokoke. Jadi gembel nih kok. Gak tahu keramas, gak tahu apa. Lah wong nek pun ngoten niku masih asale wayu lak dadakan terus dadi elek. Gitu nggih. Wis ora tau ngramut awal lah biasane nalika ning kepatian kan cara saiki titik-titik ning salon, titik ning salon. Cokot nyamuk e golek obat. Tambane apa tipak cokot nyamuk iki salepe apa ben ora ketok cacat. Saniki wis ora diramut percuma. Senengane ngluyur teng desa-desa ngoten teng gerdu-gerdu. Nah, suatu ketika wonten acara besar peresmian bendungan. Sing tinggi mengairi sawah kanan kiri Bengawan Nil disudet untuk mengairi sawah, semacam kanal atau irigasi besar.
Saking pengenal. Muga programnya pancen program napa? Program pertumbuhan pertanian. Nah niku Nabi Yusuf kan ngresmekke. Disuwun supados ngresmekke. Wah, nggih biasa to nggih, lek pejabat arep teko teng desa kan. Wis dirancang liwat kene. Nah, sing arep diliwati Nabi Yusuf ya dikai umbul-umbul. Terus masuk kota, masuk desa ngoten mesti ana utus selamat datang Menteri Pertanian Insinyur Yusuf. Ini cara sakniki ngoten. Wah. Lah ngoten niku Siti Zulaikha mun menghindar. Daripada engko aku roh Yusuf sak kelebatan atiku lara, kono dadi pejabat mesti wis dikepung karo pengawal-pengawal, gak aku gembel kaya ngene tiwas timbang roh atiku lara. Siti Zulaikha ngalih. Sing biasane gerdu sing dienggo ngepas wi ambake niku. Niku dihindari wis gak ning kono, golek desa liya neh sing. Kira-kira rancangane niku ajeng ngresmekno teng Wulingi Rayang mriko. Upamane ngoten. Lha niku terus teng daerah kiwa tengene pundi mriko sak Selopura ngoten. Enten gerdu bimene niku ngepas. Niku terus ngalih. Siti Zulaikha niku terus ngalih, ngepose ngalih mundak konangan lan mundak ngerti. Ngalih terus teng daerah Nglegok mriki. Mergo liwate kan ke Jakarta arep ning Wulingi kan liwat Serengat niku. Lombae. Lan delalah niku jenenge Nabi Yusuf. Ya panggah nabi mawon, nggih. Niku nggih liwat sing diliwati dalane wis apik-apik. Moro-moro dadakan niku ngalih acarane. Wis bareng resmekno, mulia niku mau liwat dalan sing dik mau neh. Wis anu elek arep anu liwat Jombang aja liwat Kediri. Labas kene liwat Pare. Wah, wis daerah iki liwat Nglegok. Cara prosese ngoten niku. Liwat dalan sing mboten diliwati wau, ndelalah. Siti Zulaikha niku roh gebyare Nabi Yusuf dikawal pengawal ngoten niku. Jenenge wong atine kadung kantil nggih. Rusak klebat niku nggih. Bengokan spontan niku nggih. Spontane wong sing tau seneng lan posisi kaya-kaya tunggal sak omah niku bengok isop. Ngono ngoten niku. Dari pengawale bingung. Wong menteri kok dibengoki wong gembel kate. Lah nyeluk ora nyeluk Pak Menteri apa piye ngono kok sok. Nah, karena memang ada rasa yang pernah bersemayam dalam hati. Wong Jawa unen-unene bisane aku pangkling rupamu ning ora pangkling suaramu. Lho, upama kupingku ya pangkling suaramu ning rasane atiku ora kena dihapusi. Jadi Nabi Yusuf pangsel. Pengawal mandik sik. Iki enek sing ora beres. Sapa sing nyeluk? Niku lho teng gerdu niku lho. Parani kali Nabi Yusuf. Langsung anti Zulaikha. Apa awakmu iki Zulaikha? Nggih, ora iso jawab. Gredesan dhisik. Kuwi gak ngrasakno. Lorone atiku pirang-pirang tahun ngempet mergo kangen awakmu. Iya aku Zulaikha. Nah terus sifat ayu sing biyen gemebyar ning awakmu kok puret ilang kabeh. Malah saiki rungsep kaya ngene iki ayumu ning ndi? Ngoten. Dijawab oleh Nabi Siti Zulaikha. Sifat ayuku wis dipangan loro atiku. Di barana loro ati niku kaya kanker ngoten. Ati sing lara niku tiba iso grogoti sifat ayu. Dadi sifat ayuku wis entek dipangan loro atiku. Ngoten niku nggih nuwun sewu kadang-kadang sembronane wong lanang Bu nggih. Wis roh lek atine ngono kuwi kok ya jek ditakokne kok mentolo. Apa wis pisah suwe lan wis kaya ngene iki atimu ya jek ngarep-arep tekaku. Lha piye to kaya ngono kok ditakokno.
Napa wis suasana kaya ngene iki? Delalah karo keadaan kita terpaksa harus berpisah kan. Suasana juga harus memaksa kita berpisah. Apa ya ngono kuwi cik ngarep-ngarep tekaku. Tapi perlu dijawab. Niku malah jawaban sing nglarano banget to niku. Jawaban sing nglarano banget. Terus Nabi Yusuf niku suwi ngenteni jawabane Zulaikha. Mergo ngeleren ngrasakno larane ati sik niku. Tapi wong ditakoni ya, dijawab. Ya iya. Zulaikha niku nggih jenenge pancen sing diarep-arep ya kata-kata kuwi. Moro-moro saiki ana swarga mengo ibarate ya tak dipencoloti. Heeh. Jadi timbang-timbang tak jawab piye kok kanu. Tapi lek tak delok pertanyaane iki mau nek niate nglecehno aku tapi kok ya ora tak. Yes kesempatan wong ditakoki aku tak jawab iya. Tenan bangsa dijawab iya niku Nabi Yusuf malah gelo pengen ngalih. Mergo napa wis ketok elek. Secara keumuran jauh berbeda. Ngoten. Enten sing cerita nalika niku Nabi Yusuf umur 3 dosonan, situ Zulaikha pun umur 20. Nggih. Kathek wis mbambung pirang-pirang tahun. Nah, akhiripun nah niki kali malaikat Jibril dipenggak. Sob, sikap sing mbok lakokno ngono kuwi kliru. Awakmu zalim iku jenenge ngejing-ngejing atine wong wedok. Kau upama memang ora usah takok apa yo ngenteni, ora usah takok ngono utawa mesisan pas dibunga bang bablas ngono ora masalah. Iki wis terjadi dialog, ketemu, suwe ora ketemu pisan nawani panggonan. Iki piye kok terus mara mlengos ngono iku sob kowe sob. Salah kowe sob. Gak oleh. Krana kowe wis nyalahi tatanan. Sing mestine kowe wong sing kudu netepi janji. Ibarate kowe wis nawani nalika kono muni ya malah mbok tinggal. Kowe saiki karo Allah dihukum. Hukumane napa, Bil? Kowe saiki kudu ngrabi Zulaikha. Lho, niki. Sampeyan bayangin seorang menteri gagah, ganteng, wis terhormat, ya tak? Terus rabi oleh gembel, tuwek pisan. Niku cara nafsu nolak napa-napa. Nafsune mesti mundur. Ya nasib lho ngoten iki. Yo lek biyen ngono. Ijik zaman aku melok ning kepatihan biyen ya. Yo pikir-pikir ngono. Saiki aku dadi menteri wenang milih. Nafsu lho ya, nafsu. Jadi gimana ngoten niku. Ketika nafsu sudah mundur oleh Allah, dipaksa untuk menikah. Sehingga pernikahan Nabi Yusuf itu semata-mata karena perintah. Karena napa? Dipun perintah dening Allah Subhanahu wa taala. Sama sekali tidak ada peran syahwat, itu enggak ada. Lajeng diterusno ta ora ya? Nggih, iki sing nom-nom nggih sampean terusno. Lajeng Nabi Yusuf niku dangu berpikir ngoten. Terus ora sambok pikir iki tugas iki, Sob. Wis ta? Iki tugas saka pangeran kowe kon ngrabeni Zulaikha. Lah, kanggo mas kawine. Enten sebenarnya cerita zaman Nabi Yusuf niku sing kudu ngekeki mas kawin niku sing wedok. Sing ngantos sakniki sik kelaku teng India nggih. Sing tukang ngekeki mas kawin niku sing wedok.
Kanggo mas kawine yaiku keislamannya Zulaikha. Keislamannya Siti Zulaikha. Akhirnya saestu iki sing edap-edapi teng mriki niki. Ketika Siti Zulaikha niku sampun mengucapkan syahadat, mlebet ngerasuk teng agama Islam, maka yang masuk di dalam hati itu adalah cahaya syahadat itu sendiri. Seketika itu pula seluruh hatinya Siti Zulaikha terhapuskan dari nama Yusuf. Yang masuk memenuhi hatinya adalah asma Allah itu sendiri. Sehingga Siti Zulaikha kaya wong kedanan Gusti Allah. Nabi Yusuf sing gantenge kaya ngoten niku menggah Siti Zulaikha gak enek apa-apane. Lan niku mempengaruhi tatanan fisik. Akhirnya Siti Zulaikha balik nom neh kaya bocah umur 16 tahun. Loh. Mulane ibu-ibu lek kepengin balik ayu neh. Sembarang kalir aja dilebokno ning ati, ndak rungsep teng ati, iku mengke terus mantul teng lair. Jenengan duwe ati kok dikebuki toko, niku mengke ati sampeyan murat-marit kaya toko ngoten. Duwe ati kok dikebuki kandang, mengke ati sampeyan murat-marit kaya kandang. Tapi lek duwe ati kok dikebuki lafal Allah, ngoten nggih. Pancaran cahaya dari asma Allah niku nggih memantul. Ngoten tengene sikap lahir. Niku ternyata dialami dening Siti Zulaikha. Kan nggih mboten tega Gusti Allah nek ati sing asale nuwun sewu kebek uyuh. Terus niki arep dadi kendi asale kebek uyuh, terus kendi niku arep dideleh teng dhuwur meja sing mulya, mosok mboten digojaki. Mesti digojaki ta nggih? Diresi, lha jenenge gojaki kendi mosok jero tok. Nggih? Sing jagone digebek awu. Lagi ngoten. Nah, kalau Siti Zulaikha niki ajeng dampingi seorang nabi. Loh, sekaligus menteri bisa atine dikebek ngangge asmane Allah, nggih mboten mungkin lek enten asmane Allah kebek teng riku kok terus ada ya asma ora didandani sisa. Kan? Jenengan apa nggih tega? Upama enten surat penting ngoten, akte ngoten. Terus sampean besuwelne ngoten mawon teng dompet lagi mboten mungkin. Nek sing jenenge akte barang penting nggih digolekno stok map sing apik lah niku. Lagi ngoten. Niku mesti barang niku lek apik niku ya ora pantes ah lek ada elek. Upama terpaksa diadai elek niku ora kok dalam rangka ngenyek barang nggih penyelamatan. Ngoten. Dadi lek upamane enek sing bantah, "Alah omonge Pak Imron gede abrus." Lha kok nyatane tanggoku atine tukang dikur panggah elek. Oh, niku nggih nyelametno. Dadi enek emas diadai tas kresek ben ora dicolong wong. Ya, ngoten lho. Dadi wah, iku lak gawe-gawe ne Pak Imron niku zikir terus njaba dadi ayu. Lho dene sampean wis zikir tenanan ning ati kok njabane panggah elek niku nggih nyelametno. Ben ora dienggo rebutan nah. Wis dhewe putu 5 terus latihan zikir para dadak dadi perawane ngungkuli putune lha malah nggih rebutan Joko-Joko niku ora sida zikir nah niku mengke ngoten lho. Malah bingung. Lah dene Siti Zulaikha krana enten hikmah. Enten hikmah badhe ndampingi Nabi Yusuf. Nah, seketika itu Nabi Yusuf ningali Siti Zulaikha sampun ngungkuli ayune nalika biyen ketemu teng kepatian nika. Berbalik sekarang Nabi Yusuf jatuh cinta kepada Siti Zulaikha, enggak kena dimpet. Seketika itu Siti Zulaikha langsung diajak naik kereta kencana kementerian bareng-bareng.
Karena wis maca syahadat kan berarti pun sah ngene. Umpamane mas kawin nggih niku. Akhirnya langsung diadakanlah upacara besar-besaran. Seorang menteri yang berhasil menyunting seorang gadis cantik dari desa terpencil jauh dari kota Mesir. Padahal itu bekas majikane. Ora nek sing ero. Wong wis pegawai-pegawai ganti kabeh. Ibu-ibu dharma wanitane sing kono wis kena reformasi kabeh wis ora kenal sing Zulaikha sing orde baru biyen wis. Saiki ibu negarane Ibu Sinta Nuriyah ngono wis sing ning istana wis beda kabeh wisan. Jadi Siti Zulaikha dadi orang baru. Dan niku akhirnya desuni. Nggih. Rono yo dadi menteri yo sibuk ndelalah saiki. Anu terus Nabi Yusuf minta cuti 1 bulan. Wah, untuk berbulan madu. Dengan niku Siti Zulaikha niku pun boten ngreken Nabi Yusuf genteng. Lha soalé sing enten teng atine mek Allah tok. Pun boten enten liyane, Allah tok. Enten kepengin salat mawon. Boten kersa dahar, boten kersa ngunjuk, krana ngrasakno napa? Nikmate zikir sing pun mancep teng manah. Lha niku sampe Nabi Yusuf niku celuk-celuk, Zulaikha iki lho aku. Nggih niku sampean ten apa? Mosok ora ro. Nggih kula tak salat riyin. Sekali salat malah nemen jatuh cintane ning Allah. Semakin lupa kepada selain Allah, termasuk Nabi Yusuf dilalekno karo Zulaikha. Salate suwi ora barbar. Sampai saking boten kuate Nabi Yusuf ngempet nalika Siti Zulaikha ajeng madhek berangkat salat, rukuke diganduli sampai suwek. Ya, rukuke diganduli sampai suwek. Akhirnya geger. Sampeyan niku yo napa? Kula niku nembe ngrasakno enak ibadah. Wong sampean kenalno asyhadu alla ilaha illallah niku wau, kula pun mboten enten rasa liya kejaba namung pengen ibadah teng Allah. Wong ajeng ibadah kok sampean gandoli. Enggak, kowe iki tak lerene tak kon maca syahadat itu perlu dadi bojoku. Lah udah dadi bojoku kok gak gelem ngladeni aku. Wau dur-duran. Terus malaikat Jibril dibimale. Dadi pendamai. Napa gegeran. Jomono. So gegeran wis ngene sob ya, iki ngono. Nggih, madakne derajat sob. Cara wong bal-balan ngono posisine Zulaikha karo awakmu ki asale 2-0. Saiki digawe 2-2. Nalika kowe Islam Zulaikha ijik napa isik dadi wong sing urung nyembah Gusti Allah. Lah saiki wis padha, iki jek 1-1 2-1 wis ya. Nah, kowe ben ora kelingan nalika kowe ora ngreken Zulaikha butuh awakmu kowe mlayu mlumpat cendhila njur klambimu digandoli lak suwek lah. Lah saiki ya wis Zulaikha arep mencolot ning ngersane Gusti Allah mbok gandoli suwek rukuwe. Ya wis 2-2 saiki posisi seimbang. Lah ngene Zulaikha ya. Hanya awakmu ki judune karo Yusuf. Kowe sadar lek wong nikahi Yusuf karo awakmu krana perintah Allah. Lah jareke kowe demen ning Allah. Nggih kula demen. Lah nek kowe demen ning Allah, ya perintah Allah lakonono. Oh nggih. Lah kowe saiki diperintah Gusti Allah kon ngladeni Nabi Yusuf. Nah, akhirnya Siti Zulaikha niki oleh nandani kersa ngladeni Nabi Yusuf, nggih mboten krana gantenge Nabi Yusuf ning krana diperintah Gusti Allah. Semanten ugi Nabi Yusuf nalika nikah teng Siti Zulaikha nggih mboten krana nuruti syahwat kesenengan ning krana diperintah Gusti Allah. Niki.
salah satunggalipun carane Gusti Allah didik tata kramane ati niku nggih cara sinten. Nggih. Lah kantun sakniki soal nabi nikah menikah niki pancen menjadi bahasan sing serada napa? Serada unik, serada antik tenggene soal nikahipun tiang-tiang sing dumeneguli tasawuf. Ngoten. Wali hadzal makna. Lan krana iki pengertian maknane ngugemi tata krama karahu. Ngoten. Karahu padha napa geding sapa ulama ahli tasawuf. Karahu padha geding sapa ulama ahli tasawuf. Padha geding at-tazwija ing rabi. Soal rabi niku wau. Ahli tasawuf niku ulama-ulama itu sing padha gedeng mau rabi niku mboten kok krana soal wadak soale rabi niku. Karena di balik rabi itu banyak soal-soal yang perlu penataan hati yang lebih lanjut untuk mempertahankan tata kramanya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Persoalan ini krana saking tawadhuke para ulama sing nembe ngupakara ati niku, ya bae rumangsa aku iki gak mampu. Nek sampai ketunggunan wong wedok, apa iso aku gak berpaling sangka Allah njur merhatekno wong wedok? Mampu enggak aku lho? Niki nuwun sewu, bolak-balik sama aja kesusu niru. Wis ngono bojoku tak pegate timbang aku nyembah ngono, mboten ngoten. Bolak niki enten-enten makom iki. Niki makom sing wong sing pun masuk teng soal rasa sing pun mendalam terhadap Allah. Ngoten. Iki padha sengit sapa ulama atas wija ing rabi min ghairi daruratin kelawan saking tanpa darurat. Kalau toh dia harus menikah itu dasarnya karena darurat. Artinya darurat itu kalau tidak menikah rusak dan bubrah kabeh. Baru dia mau berangkat. Berarti berangkatnya nikah karena diperintah Gusti Allah. Nek sekedar nikah sing sekedar ngene nikah sing incap-incip ngoten niku. Amin wa daruratin saking tanpa darurat muhaqqaqatin kang wis nyata-nyata darurat. Lek akeh darurat sing golek gak ngene aku kok gek ngene. Golek ijik muni gek ngono tok dereng jan darurat, dereng muhaqqaqah. Darurat yang sudah menjadi kenyataan. Bukan darurat yang baru dugaan. Nah singkatnya kalau sampean ini kan darurat dugaan. Gitu. Wah, lah nek aku ora duwe sepeda sengsara iki. Ini bisa dugaan, jadi padahal ora duwe sepeda rita jadi ora sampai mati jadi. Wong ukurane darurat iku lek cara fikih lho, cara fikih niku sampai mati. Darurat niku sampai mati. Cara fikih, lek cara wong tasawuf darurat muhaqqaqah niku nggih sampai atine ora gelem ibadah blas. Mergo nafsu niku sosok jegot lho, Bu. Nafsu niku lek gak dituruti sosok nggih iso boikot, jegot, moh tenan jejak ibadah. Nah, mulai sama niku perlu suatu ketika ya diturutilah. Mula lajeng salah setunggalipun hikmah kebijaksanaanipun Allah napa bar poso dikongkon bodho sedina karek haram mangan niku nek nafsune ben oleh nggon per disengsara sak wulan kok panggah butuh-butuh ramangan mboten oleh disuguhi Gusti Allah kudu di mam. Nah pun Waqat qalu lan teman-teman wis padha dawuh sapa ulama man utawi sapa wong iku wafaqa nuruti sapa man syahwatahu ing syahwate man adima mongko dadi ilang apa safwatu beninge atine man. Sapa wonge sing nuruti syahwate nyocoki syahwate
berarti atine gak iso bening. Ya mesti dong ya. Mesti niku, mesti enten wong kok enak-enak jagongan karo bose. Kok terus moro-moro nuruti kepinginane pengen mangan roti. Ya senajan roti niku disuguhne ngoten lho. Lha pas serius-seriuse diomongi terus zaman jukuk roti terus cawe-cawe rumene terus. Nah kecuali lek wah kono dadi pangan pas ora patek serius, lah monggo iki. Ya mongko wong sing belajar noto ati teng ngersane Allah niku, Allah mboten tahu gak serius. Serius terus. Niku persoalane. Serius terus. Ngedan. Wa qala lan dawuh. Sapa badum setengah ulama, manutai sapa wong iku hamma nejo sapa man. Lho. Oke. Liwatan ya. Sing beto kitab lek liwatan jenengan dawuh, Pak. Liwatan pirang-pirang baris kok menengah. Wah, kadung serius niki. Kenging napa? Kenging napa to soal rabi mawon kok ngenteni darurat muhaqqaqah. Berarti berarti wong ahli tasawuf niku gedeng karo soal nikah. Kadang-kadang niki tinggi fitnah. Cara sakniki enek koran tinggi nuduh wong ahli tasawuf bahwa ahli tasawuf sudah melenceng dari ajaran Rasulullah karena ahli tasawuf tidak mau menikah. Ngoten. Cara koran itu metu berita ngoten niku ditulis gawedhe ngoten. Tasawuf itu sesat karena tidak mau mengikuti jejak Rasulullah. Hadisnya ditulis Rasulullah bersabda, barang nikah itu adalah sunnahku. Barang siapa yang tidak senang kepada sunnahku, maka bukan golonganku. Karena bukan golonganku, diterus dhewe. Karena bukan golonganku, maka dia bukan umatku. Kalau bukan umatku, maka halal darahnya untuk dibunuh. Wah, akhirnya wong sing gak rabi-rabi melok tasawuf dipateni kabeh. Repot ngoten. Gitu. Lho, kene napa? Niki mboten kok soal nolak hadis Rasulullah, mboten. Dia tetap sebenarnya ingin mengikuti jejak Rasulullah itu. Justru saya menghargai jejak Rasulullah. Kalau toh saya menikah, ya rasa menikah saya kepingin seperti rasanya Rasulullah menikah. Jangan sampai dorongannya dorongan nafsu dan syahwat. Nah, sementara saya merasa, yang punya nafsu saya kok. Saya merasa bahwa nafsuku itu belum bisa seandainya nanti saya dijejeri wong wedok terus atiku gak melengak, ngono iku urung iso. Wah, niku li anau. Krana sak temene nikah sing tanpa darurat. Iku innama yuksadu angin pasti disejo apa nikah bidzalika kelan mengkono-mengkono nikah apa sing disejo qadha usahwatihi nuhoni ya, memenuhi syahwate murid wa buluhu nahmatihi lan tegese tau mekane utawa nekani napa nahmah niku wis kena emang kebelet wonten mawon lah buluhu nahmatihi lan nuruti kebelete murid. Lha sekedar dorongane kebelet sing nafsu. Hanya karena memang kakek mangan banjur gizi vitamine ningkat, banjur libidone ningkat, sehingga nafsu syahwat seksnya itu menyentuh pada saraf-saraf otaknya, sehingga lalu terdorong dia untuk benar-benar ingin melampiaskan nafsu seks itu. Kalau dia menikah pasti dorongannya karena untuk memenuhi kebelet itu tadi. Berarti dia orang nyembah Allah nikahe ora krana nuruti sunnah Rasul, tapi nuruti tuntutane syahwat. Ini ngecehno sunnah ngene iki lho, oleh-olehane niku ngoten. Nah, dari sini ya iya ya. Lah ngoten zaman munine. Tapi ya lek kabeh wong urip dikongkon niru
Ahli tasawuf kuwi lak rusak. Sing ngongkon niru sapa? Ora ana wong ngongkon niru. Kalau toh ada orang ahli tasawuf dipaksa oleh gurunya, tidak semua murid. Pasti beberapa murid saja yang dipandang oleh gurunya penting untuk tidak menikah. Loh, mesti ngoten mboten kok kabeh. Nah, tengeri iki. Lah wong nikah niku lek mung sekedar nuruti syahwat, nuruti kebelet, wadzalika utahe mengkono-mengkono nuruti syahwat, nuruti kebelet, iku fiddorori wadzalika utahe mengkono-mengkono nuruti syahwat, fiddorori ing dalem padha-padha madorote, bihi ing kelawan sapa murid. Iku bimanzilati sumi kaya madorote kedudukane racun alkotil kang bisa mateni. Nah, itu namanya kan sudah membunuh kesadaran ketuhanan. Wong ini persoalan ibadah itu kan sebenarnya ingin menduduki sebo sowan berposisi sebagai hamba yang sebenarnya hakikat kehambaan artinya ketundukan penuh, ketundukan total kepada perintah Allah. Sampai motivasi pun tidak mau kalau motivasi itu bukan Allah yang memotivasi. Nah, kalau syahwat hanya untuk memenuhi nikah hanya untuk memenuhi syahwat, nikah hanya untuk nuruti kebelet, itu namanya lah didorong oleh syahwat. Jenenge lak malih napa? Ora lillah. Li syahwat. Nah, itu namanya sudah menghilangkan posisi kehambaan. Itu sama dengan racun. Nah, kecuali sama nimbangnya terus nimbang. Lah tinimbangane gak nabi terus nek gak rabi terus blenyak-blenyak ning kompleks. Lah iki jenenge nimbangnya aja kok nimbang. Jauh, jangan kamu timbang. Beliau-beliau itu ulama-ulama salaf itu wis gak mikir ngono kuwi. Wong wajib karo haram wis ora dipikir. Mergo wajib karo haram itu jelas-jelas sesuatu yang manyen secara manusia harus terhindar. Ngoten lho nggih. Karena apa iki wis ngukur-ngukur soal motivasi penghindaran. Lho, sampai ngoten. Ora soal menghindari. Tapi aku menghindari sing tak wedeni apa? Lah aku menghindar sing tak wedeni mung krana wedi dilokne wong. Nah, itu berarti hatiku cek rong nyembah Allah, cek nyembah wong. Mane sajane ngenteni kapan supaya nikah itu betul-betul menjadi darurat. Artinya kalau tidak menikah bubrah kabeh. Baru itu nanti berangkat. Betul. Nah, baru barise niki dugi wau. Waqat qalu teman-teman dawuh sapa ulama man wafaqa syahwatahu adima safwatuhu. Sapa wonge sing nuruti syahwate berarti kejernihan rasa keagungan Allah, bahkan kejernihan rasa bahwa melangkah itu harus perintahnya Allah itu menjadi hilang. Kan ngoten. Kan benten to nggih. Jenengan nyapu krana panjen pengen nyapu, omahe ben resik, karo nyapu krana arep diopahi permen ngono to nggih. Rasane benten to nggih. Nek bentuke padha persis, rasane sing beda. Lagi ngoten. Nggih. Wa qala lan dawu sapa badung setengah ulama man hamma. Man utawi sapa wengku hamma nejo sapa man bisa ing kelawan suwiji-wiji nikmat. Mimma rupane barang abah kang wis menangaken hu ing ma apa al ilmu pengertian syariat. Nanging pendoronge sing dadi soal pendoronge lho niki. Barang siapa yang menginginkan sesuatu yang sebenarnya sesuatu itu masih menurut batasan ilmu syariat masih diperbolehkan, tapi sudah dibahas sudah barangnya, tapi alasan menghendaki itu apa? Ternyata alasannya taladzuzan, karena pengen gula enak-enakan. Ora kok krana
iki barang sing disuguhne Allah tak nggone. Krana sing ngibahahno iki ya Allah, sing menangno iki Allah tak nggone. Mboten muni ngono, tapi krana sekedar aku kok kepengin iko to, tak paranane lho tak benten. Nggih. Benten tetep benten. Jadi lek ana wong kok aja suci-suci sing diwenangno ning niate krana taladzuzan, oh kiba. Niki lho. Oh kiba mongko di hukum sapa man bitadyiil umri kelawan nyak-nyakno umur. Male umure sia-sia. Mergo ana sekedar ki seneng-seneng. Sing model ngoten iku mesti ngibadahe suda. Lah nek ibadah sing nek napa nggih suda, terus ngramut bojo niku nggih ganjaran. Iya. Tapi motivasi awalnya kan sing ndorong syahwat. Nah, waktu muntek diku seneng-seneng. Wa qaswatul qalbi, wa qaswatil qalbi lan dihukum kelawan atos ati. Niku mengki atine dadi atos. Nggih. Senajan wis genah-genah salah niku nekat bener mawon. Nekat bener mawon. Krana wis nejo. Jenenge wis nejo niku dinggono lamun angel. Wa ta'abil hammi lan kesel duwe cita-cita bidunya kelawan dunya. Akhire wong niku disibukkan sampai kesel. Mergo napa? Angen-angene ngambyah ngurusi dunya terus mergo kawitane nglakoni apa-apa ora niat ibadah, tapi kedisian nglakoni apa-apa krana dorongan nafsu, dorongan syahwat. Nah, akhirnya nuwun sewu sampai tuwek wis ngono iku wae ora barbar mara-mara mati ngoten. Wa qala Abu Sulaiman Ad-Darani radhiyallahu anhu. Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka ala sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzu bika minasy-syarri kullihi ya man bidil khairu kulluhu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.